Keringetan nong. Keringetan masalah tak lapi kayak gitu ya. Iya. Iya. Ya, lapai dhewe. Apa ya, Pak? Kan ponakan. Enggak apa-apa. Iya. Kita kan ya satu tim toh gitu. Iya. Nek bedane ya. Ya Allah kok wangi banget sih, Pak. Wangi ya gak kuwi wes. Sampun. Terima kasih. Ayo. Genduk Birgita Ayu Sugeng Dalu. Sugeng Dalu, selamat malam Pak Dalang. Nggih. Sing jenenge Waranggana era sekarang generasi Z niku. Ya. Ora mung pinter nembang, ora mung iso nyindeni srepek ayak, ning dituntut berwawasan yang luas, apalagi Anda adalah sarjana seni. Betul. Lah temane bengi iki Piyayi Rawasari lak nganake bersih desa. Bersih desa. Nah, mungguhe Mbak Birgita piye? Jenengan bersih desa ki piye? Rawasari ki piye? Ayo. Bersih desa bahasa Indonesia mboten napa-napa nggih, Pak. Bebas nasional. Nggih saderengipun kula perkenalan riyen nggih, Pak. Boleh. Wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niku teng mriki 2 kali, Pak. Saestu niki. Masa ta? Nggih. Kapan sing pertama? Tahun 2023 napa 2024 niku dalangipun Pak Tantut. Oh, Pak Tantut. Nggih. Oh, Saniki nggih to. Piyayi kene dadi apal karo sampean. Seharusnya apal. Nggih. Apal mboten Pak Bu? Mboten. Waduh, bahaya. Nggih, kula tak nganu nggih, Pak. Tak menjelaskan tentang napa niku bersih desa. Nggih to, bahasa Indonesia kemawon mboten napa-napa nggih. Boleh, sing penting komunikatif. Nah, nggih. Bersih desa adalah suatu kegiatan yang dilakukan masyarakat untuk berdoa atau berterima kasih kepada Tuhannya atau kepada Sang Penciptanya dengan tujuan agar desanya ini bersih dari mara bahaya, sakit. Kok intinya desane ben selamat ngoten lho, Pak. Bersih desa tegese bersih lahir lan batin. Nggih. Bersih lahir tegese resik marang desane, batine, atine kudu apik. Lah ngono to. Ayo, kowe iso nuturi kudune iso nglakoni. Atimu kudu apik tenan, ngono. Kula niku piye ya, Pak? Ngopo? Kula niku kon atine resik ketoke kangelan, Pak. Soale kula niku kudu dilarani Pak karo lelaki ngono iki, Pak. Dadi kon resik ngono gak iso, Pak. Aku duwe teras isu, Pak. Aja sak kaya ngono kuwi. Anane wong lanang nglarani karo sampeyan. Kuwi mesti ana sebabe. Nah ngono kuwi mesti ana sebabe. Sebabe ki apa? Ini mubeng kaya karma ki mubeng. Kowe bakal dilarani waton kowe wani nglarani karo wong liya. Aja-aja ketoke kowe dilarani, mbiyen kulino nglarani wong lanang kowe. Ayo. Ora Pak, ora lah saiki nek aku ki misale apa jenenge nglarani wong lanang kok aku ki single terus, kok aku ki jomblo terus. Piye ngono iki Pak? Jenengan saged jelasne mboten? Ya iso. Lah pripun? Kamu kok ora nek sing nyedak karo kowe, kowe lan duwe pacar sebab aku ngerti. Lah napa Pak? Mergo wong lanang kabeh wis trauma gitu.
Awake lemu wong lanang ki bareng dadi pacarmu iso bobote kari selawe langsungan. Lah kok ana aja ngono Pak, jenengan ngelek-elek jeneng kula teng desa Rawasari ngaten iki. Mengko lek enek lanang sing bagus, jomblo Joko sugih malah ra sida nyedaki kula engko Pak. Nuwun sewu Bapak Ibu ing kagungan Joko Kumalakala. Nuwun sewu ampun nganti dientuki seneng karo Birgita. Lho. Nuwun sewu karo tikus teng sawah sik ganas niki sih anjir. Lho Pak, sinden sakmene biyane iki lho Pak, sing paling cantik iki sapa Pak? Birgita. Kuwi lek kanggomu. Lek kanggone Cahyo Kuntadi tetep istriku Sukesi Rahayu ngono kuwi. Iya iya Pak, iya. Mergo aku tipe setia ngono kuwi, ngono kuwi. Terus jenengan bangkit aku gak tipe setia ngono. Tandane yen kowe setia apa? Ja. Wanita berhidung pesek kuwi mesti setia Pak. Heeh. Ning ngene ora mung siji tok kuwi lho tandane. Wong wedok pancen lek irunge pesek pancen setia. Lek kecapo lek nganti bathuke rada nono, kuwi basane karo wong lanang ganase ra umum. Nggih napa mboten, Pak? Oh, kuwi lho balaku akeh. Aku lagi pisan lho rene. Ayo. Ngono kuwi. Bu belanono aku to, Bu aku pindho lho Bu rene, Bu. Iya. Ibu-ibu ya santai wong kuwi balaku kabeh kok. Desane Rawasari aja kalah karo pelawak-pelawak era saiki. Ayo. Rawasari, piye maknane? Dijabarkan. Anu ya Pak, Rawasari. Persuku kata ya Pak, kangelan aku golek R ngono kangelan. Dadi Rawasari, 4 suku kata betul, gitu. aku yang ngerti pacarmu papat ya, pas kuwi. Ayo ngono kuwi. Nggih. Pak. Rawasari ya. Apa ro? Ra saka tembung rasa syukur masyarakat Rawasari mriki kumpul tumplek blek tan mriki bapak-bapak yang bagus, ibu-ibu yang cantik dengan mengadakan pagelaran wayang kulit Ki Dalang Cahyo Kuntadi dan sindennya yang paling cantik Mbak Birgita Ayu. Oke, iya. Nggih. Lagi ra ngerti marai Bir. Nah, Pak. Ya iki nek lak kulino nandur pari to. Betul. Dadi pari kae, lek saya isi, saya ndingkluk. Ning lek kopong duangak senengane sombong nganggep awake dhewe sing paling ayu. Sing bahayae ngono kuwi malan, ora. Ya pancen wong ayu iki kudu pede kok, Pak. Heeh. Nek lek kepedenen malah didoi. Mesti sing cedak paling ya codot-codot kuwi akhire. Lanjute wo, gimana wo? Ayo wo, piye wo? Ayo. Wong tegese wong ten mriki kumpul tumplek bek seneng sanget nonton pagelaran wayang kulit Pak Cahyo Kuntadi. Mugi-mugi masyarakatnya sehat, ayam tentrem, bagya mulya tur kerto raharja. Amin ya. Ya ngono, pokoknya langsung ngomong salah iki pikir keri penting tes ngono kuwi, ngono. Penting cepet, cucut ngawut kuwi jenenge ngono kuwi. Ayo ngono. Wo, terus ayo. Satu bangsa. Saka tembung sayuk rukun masyarakat Rawasari nanggap Pak Yoyok Cahyo Kuntadi. Mugi-mugi masyarakatipun sami sehat sedaya, ayam tentrem, bagya mulya, tur tentrem ratur harjo. Titenan angger kentekan kata-kata mburine mendhi Kertoharjo wis ta. Terakhir ayo. Ri saka tembung rina wengi niku awan bengi nanggap wayang kulit niki wau nek wayang kulit. Bener. Oh, bener lho iki nanggap wayangan awan bengi to, Pak? Bener. Ditanggapne wayang kalih Bapak Lurah, mugi-mugi Bapak Lurah panjenengan sehat nggih, Pak. Mugi-mugi panjenengan mengke ampun kesupen lho, Pak, nyawer sinden nggih, Pak. Nggih, Pak, ijole foto mau lho, Pak. Iya bagus luar biasa. Ning aja ning Pak Lurah tok. Mergo iki swadaya. Oh, swadaya warga masyarakat sing duwe karep lan keinginan niat untuk wayangan bersih desa ki masyarakat kene pendak tahun renate absen ngono terus. Napa nggih, Pak? Oh iya, tiap tahun ngono kuwi. Berarti tahun ngajen niku kudune jenengan mulai nggih to, Pak? Kok iso kowe ngudokne? Lho, berarti rasa jenengan mau nek pengen panene setahun 4 kali niku dalangnya ampun ganti-ganti. Lah ngene omongane wong golek dhuwit ngono kuwi. Wis ta kowe rasa ndongakne aku, engko mbuh Pak Tantut Pak aku kowe tetep katut aman-aman kowe panggan. Ya to, tenang ae, Kertoharjo kowe iki panggan. Ayo. Iya, ya sekono kuwi bir luar biasa nggih. Iki nek pamundhut gubuk asmara. Ayo. Nggih, kowe sing rada gratakan nggon mburi-mburi wae. Ayo. Gubuk asmara saking sinten, Pak? Permintaan sinten?
Ndi dadak goleki neh aku malian. Wis iki dadak takon ngono nyapa. Lho, ya harus dicetak nih ngono kuwi, Pak. Saking Pak Rakijan. Bapak Rakijan. Piyantunipun ten pundi niku Bapak Rakijan? Yang mana, Pak Bu? Pak Rakijan, biasanipun gubuk asmara niku nyawer 500.000 lho, Pak. Bos to, kowe iki jane sinden apa kotak amal? Ora. Ya, Pak, ya. Diparingi iki lho, ngisi-ngisi. Ndi, Pak? Wah, lah iya di neno. Sing nyanyi sapa? Lho, nun sewu Jer Basuki mawa beya urung nyanyi kok njaluk dhuwit cara endi? Lah engke sing nyanyi sapa, Pak? Awakmu. Lah iya ya wis berarti ndi, Pak? Nyanyi apa urung? Dereng. Urung ya dhuwit nang kene ora. Pak. Ben karo dhuwit ngiyip ora senengane. Ya ben to, Pak. Pancen ya wong wedok iku kudu ngono kuwi. Iki pokoke 150. Engko lek apik kabeh tak nehne awakmu. Nek nek sing kleru ya 100. Sing wedene kok ora apal. Engko ya sekali 50 tok, ora. Berarti nek apik kabeh berarti jenengan tambahi 50.000. Nek apik kabeh jenengan tambahi 50.000. Gur 50.000 ora masalah, tak tambahi 150 nih gajimu sesuk tak sudah 150. Ya licet iki, Pak. Licet basa Kediri, licet. Lowet cetok kowe mari ya. Lowet cetok. Licet akhirnya licet. Contohnya nih lho, Mbak Dian nih lho, luar biasa, kaget lho. Sing jenenge Patet Jingking slendroe angel lho. Dhek pelok lho, angel. Lho Pak, Mbak Tuti lho, Pak. Biasane. Patet Jingking apike kaya ngono lek ning omah ora kena jengking angel model ngono kuwi ayo. Rukuk ya rukuk kaya rukuk lan jengking ayo niku. Ngibadah. Ya. Ajenge regol. Iya. Sesuk bengi tik regole awakmu sing buka rek. Sesuk nang pundi, Pak? Sesuk nang Mayang. Ayo. Ya pucunge. Nyingkar nyingkur saya mboten Pak Bu 100.000 Pak ya gadeng sing menghakimi penonton 100 ya 100 aku ki blogo karo cah wedoke langlung-langlung aja kok kuwi ayo wiwitane nyingkar nyingkur saya boten Pak Bu 100.000 Pak. Lah angger saya kok njaluk 100 mongko mau gur 150. Lho, carane ngene aku ya bangkrut lho. Lah kan kula kan pun ngomong, Pak. Wis ora dalang tak wirausaha carane ngono kuwi. Angger ana 100 ora. Nesu, mayang mosok nesu, dalang iki gak entuk nesu, Pak. Ora, sing jenenge sinden kewanen kudu dikerasi. Buktine wong sakret lek sing lanang ora keras awakmu ya bingung ora senengane. Pripun, Pak? Pak Rakijan, ya Allah Pak Rakijan panjenengan bagus banget. Alah. Kaya gatel. Pak Rakijan, sugeng dalu Pak Rakijan. Iya. Pripun Pak Rakijan? Pripun panjenengan nggih teng panggung napa? Oh nggih, pripun? 500.000 Pak Rakijan. Boten Pak, boten. Pak Rakijan jenengan muncule kok jeruk-jeruk ngono kaget ya aku. Ah iya. Nggih kula lanjutke nggih Pak Rakijan, mbok menawi mengke panjenengan ajenge nembang bareng kula napa beksa teng mriki nggih mboten napa-napa. Nggih. Tapi ampun kesupen nggih Pak Rakijan 500.000. Ah iya. Piye? Ngono kon entuk pacar wangger wong ditawani lho ayo. Wis ora. Samyan ke mutan lalang rapal lagi ya 100 balik rapal nyapa takon kancane ini kene engko bener tak rono neh
Ayo ora apal 100. Jenengan pe timbilen kapok lho, Pak. Timbilen yo ben. Timbilen iso ndalang aku kok sing dupa kemelun ya iso dianu. Lah kowe salah kok mau aturane ngono lek kleru. Ora salah, Pak. Lali lirike. Iya, lek ra dilene lah ya salah akhire. Ya ora. Engkel ora. Lelampahan kang saya mboten Pak Bu. Saya 100 Pak balikno. Iki jane iki mindring apa sinden ya. Ya. 100. Mulai salah tarik neh lho. Enggak, Pak. Pak Rakiman duitnya dijaluk Pak Dalang. Yo, dikai duwe lali rakiman Pak Rakijan kok. Alah kaca Siti ya, Pak. So nang YouTube lek dadi bintang terkenal jenengmu kudu kok tambahi. Napa, Pak? Birgita Ayu ki wis apik lho, Pak. Oh, tambahin nek. Napa? Birgita Ayu Rakijan. Mergo sing marai lancar iki Pak Rakijan. Lah ya, mergo gubuk asmarane Pak Rakijan. Aku bar iki dijuluki Ratu Gubuk Asmara, Pak. Ratu gur ning gubuk e apa? Tangani semut malah ora. Oh, bener Ratu Gubuk bener kowe. Nah, iya. Akeh kowe. Tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Nyo timbang kok jaluk nek sak pisan. Yuhu, saya Asli kok Pak Rakijan ya 150 kuwi. Matur nuwun nggih Pak Rakijan yang bagus sendiri. Nggih. Kalajengaken tembang gubuk asmara yang badhe dipun kumandangaken dening karawitan Madangkara sindenipun Birgita Ayu Rakijan. Gak apa-apa. Aku pancen selerane itu yang dewasa. Seperti Walah. Pak Rakijan. Dewasa apa kowe iki nom tuwek mangga gelem ae kowe iki. Ayo apa railing sing ning Surabaya, ayo. Loh, ki meng aku iso ditelepon anggitmu, Pak. Ora takon. Arep, Pak. Monggo gubuk asmara bersama Madangkara selamat sukses untuk desa Rawasari ditembangkan oleh sinden Birgita Ayu. Dadah, saya Mas Gopal. Mangga, ya yuk. Iya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau melayang. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau Anjay.
kasih. Itulah tadi lagu Gubuk Asmoro untuk para pemirsa di Desa Rawosari yang telah dikumandangkan oleh Karawitan Madangkara dengan sinden Birgita Ayu. Wes viral gitu bisa. Ayo, jos temenanan elok. Ya saya ganti nanjake. Lek Birgita iki pancen bocahe kaya ngono kuwi. Mentel kemayu. Ya, mongko atine janjane, ya reget atine jan. Iya, iki sinden paling wani karo dalang ya kuwi. Ngerti dalange dompete ilang mergo ceblok. Liyane do prihatin melu bila sungkawa dhek malah kapok dompetmu ilang, Pak. Ayo bola bali rahijan. Winong nawangsih ku tak tang tak yo. Lare menika pulunan kula utawi ponakan kula. Mila nggih mboten aneh mboten mokal. Larene niku pancen alus. Winong niki lho. Ayune lahir tekan batin, ora nate protes. Masya Allah. Ora nate njaluk saweran. Masya Allah. Sangat berbeda dengan yang lain. Jan, kula niki jan sinden wibawa. Kowe bareng saiki malah kucluk kowe malah. Dilem malah wibawa. Senengane ora. Mboten, Pak. Nggih, sekolah nang dina? Saya sekolah kuliah di UNS. UNS. Ya. Kepanjangane UNS. Universitas 11 Maret Surakarta. Sampun semester pinten? Semester sekawan, Pak. Sekawan. Di Nggih. fakultas atau jurusan apa? Fakultasnya keguruan, jurusan bahasa Jawa. Kenapa kok Anda mengambil bahasa Jawa? Karena Meleset. di samping anu ya Pak, di samping melestarikan budaya juga otak saya ndak kuat nek jurusan yang lain gitu. Oh, otakmu piye? Kurang encer. Nggih, nek jurusan yang lain ndak mampu gitu ya Pak saya gitu. Ya, wis ora apa-apa, sinau apa wae ki apik. Wong ki sing apik ora mung pinter tok, ning sebisa mungkin menjadilah orang yang bermanfaat. Nggih. Ngono kuwi. Dadi piyayi nek anggun kaya awakmu ngono kuwi, ora usah njaluk saweran. Engko mesti dhuwit teko dhewe. Lah niku Pak. Bismillah ya, Pak. kowe cedak karo Brigita boleh, ning aja terlalu ngono iki aja ditiru model ngono ya. Nggih Pak. Kula niku ngertos nggih lek ngoten niku mboten karakter kula, not my style. Heeh, kowe ora njaluk dhuwit karo aku. Mboten. Kok ora njaluk langsung tak keinya. Masya Allah Pak. Pak iya. Kowe bak yo mental karo dhuwit. Mboten. Lah mboten lho Pak jenengan. Kayak mau lah beri untuk 150 toh. Nggih. Tenangnya malah 200. Ya Allah Pak, jenengan niku kok jan dados kok jan baik to Pak, kula saling to Pak. Ora ngerti to sesuk bayaranmu dipotong 200. Pak Rajiman, nyuwun Pak Rajiman. Iki kleru kok kowe dhe to janan. Jual lo kleru jane lho.
Aku yo Mary Pak Langijan. Ayo, lalai kapokmu kapan ora wis ngene iki lho ayo. Jualok kleru jen ngisin-ngisini. Ning senengku Madangkara iki sindene duwe spesial dhewe-dhewe. Ya ta. Oh, sampean kok cara jaranan ngono ya apik Mbak Birgita pokoke ya lestrum pokoke dhek iki. Gedol pokoke Pak. Mbak apa kuwi jenenge Mbak Dian iki pancen nggih klasik-klasik yen materi kuwi lho wis dimamah kabeh. Nggih. Bojone dimamah oleh kuwi. Nggih. Terus Bu Kesi wis kaya ngono kae, lek Mbak Tutik iki sing jenis bedayan-bedayan. Dadi bedayan tari bedayan ludruk lho. Nggih. Kalih anu Pak, spesialis buka celuk Mbak Tutik menika. Bener. Klondo ana sing ngersakake ninggal katresnan iki spesialis jenengan iki. Sing ngaturake panjenengan ngono. Walah, tenan. Ibarate kaya panganan kurang bumbu ngono kuwi. Heeh. Sampean wis pas, dasare piyayine cantik, suarane alus, atine ya alus. Masya Allah. Ngoten kok jomblo ya Pak? Hah? Ngono kok jomblo ya Pak? Kowe jane padha karo iki, kowe kena karma sih. Lho aku ngapain? Lho sing iso ngerti ya awakmu dhewe ngono. Ya ampun. Kayaknya aku wong nggak wedok iki ngerti. lek ora duwe pacar utawa bar kepedotan tresno, kuwi oleh Tuhan akan ditunda atau diganti yang lebih baik. Amin ya Allah, semoga saya dapat jodoh yang pokoknya sesuai kriteria saya gitu ya Pak. Betul, betul. Pangestunipun nggih Pak. Heeh, dadi aja kudu nom, ya ta? Ora kudu nom. Dadi golek dalang ya sing setengah umur. Enggak, aku nggak mau sama dalang, aku trauma sama dalang, nggak mau. Dalang hebat loh, nyeritake wayang sewengi loh. Tapi aku trauma sama dalang yang kemarin itu dalang loh Pak. Ini dalangan pedah awakmu menurut. Nggak mau. Ya. Ya wis saiki nembang dhisik sayu. Ayo dibawani biyen anak bawane to. Ayo. Ninggal katresnan winong nawangse. Iya. Jaranan dangdut kreasi rineng kuindahe baksa Nino nano senterewe jaran pegon luas gemas nuju prana pinter agawe sapa nduk sing pinter gawe brangko? sinden winong tulung aku Aja nganti piye Cahayu? aja nganti ninggal tresno Oke, terima kasih. Ya. Digarap rong rambahan sepisan dangdut, yang kedua jaranan ala Tulungagungan. Wah ya. Winong Nawangse. Oke, monggo. Cendos. Masyarakat Romo Sari selalu dalam keberkahan Tuhan yang
untuk Winong Nawangsih para lenggah. Wah. Iki pahlawan budaya Piyayi Putri sing kudu ning dalem, bubuk manis ya ini jingklak-jingklak ning panggung. Ya nduk dan luar biasa. Muga-muga sinden-sinden lagi labuh dharma marang budaya wi ora mung entuk tali asih sekedar saweran ning bener-bener entuk anugrah saka Gusti sampean keluargane esuk kagungan putra ya bener-bener becik sak kabeh. Ya. Keringetan nong. Keringetan masalah tak lapi kayak gitu ya. Piye? Iya. Ya, lapai dhewe. Apa ya, Pak? Kan ponakan. Enggak ada apa-apa. Iya. Kita kan ya satu tim toh gitu. Iya. Nek bedane ya. Ya Allah kok wangi banget sih, Pak. Mangi ya agak kuwi wis. Sampun. Terima kasih. Ayo. Winong Nawangsih. Si jingkas. Ya, upamane ora upama ki tenan iki. Lewung. Mbak Triastuti bersama Mbak Dian Munasiroh. Cocok iki. Nah, iki mau liburan setengah 11 nganti jam 12 pas. Cocok. Ya berdiri berdua. Ayo. None naneng yo coba kayak apa loro sampun matur nuwun Pak. Cekak sering to. Iki lagi supak. Mugia ngrembak ngono kan pambuka. Ora jumbuh kalawan suasana, Mbak. Iya. Sesuk ya? Iya. Kita kan spesial. Mugia ngrembak Mbah Wirya Darmana to. Mbah Wirya, enten Mbah Wirya tong mriki, Pak. Sing enek lho Mbah Wirya. Oh iya, aku paling wedi karo Mbah Wir tenan. Dredeg aku. Gurumu ya dia? Nggih. Gurumu to. Paling takut karo Mbah Wir aku. Nyapa kok takut? Pandangan matanya rangwati. Terus makanya sampean salah mau toh? Angger kono mlotokne kacamata ngerti aku wis bingung deg-degan. Dadak. Ndek wingi niku lho, Pak. Apa? Pas napa nggih palaran Gatotkaca niku lho. Oh iya. Niku dasar Gatotkaca. Nah, ngono. Kula kinten jenglengan, kula nggih mboten senggak to. Terus tanglet Mbah Wir. Mbah piye? Dada. Niku mboten ngertos napa mboten disenggaki lho. Oh, gak mudeng. Spesialis dada Mbak Wir. Iya. Apa-apa wong yo ngene kala mangsa yo ada spontanitas kaya ngono kuwi. Ning malah agung ndingi akhire. Yo ora dijenggleng, yo ora disenggaki. Bener berarti, Pak? Bener. Turu kabeh maksudnya. Apik berarti, Pak? Apik. Apik. Berkarakter lho Pak Yoyo. Berkarakter lho malahan. Heeh, karakter. Sing paling karakter sinden nem awakmu tik tenan. Piyayi kaya ngono. Jan mentolo ngidoni. Tapi ora guwak lho, Pak. Sampeyan aja ngono karo aku. Ya sampeyan eling aku ya hene lho. Gabung karo jenengan, resnani jenengan, lahir batin tulus, ora duwe rasa piye-piye. Sampeyan kudune ya rada sayang karo aku. Ora ngono kuwi nek enek sing anyar terus lali to karo sing tuwa. Ngapa awakmu? Lah kuwi awakmu tak omongi ra gelem. Rambutmu aja kok semir abang. Nggih, terus awakmu kate kok semir. Pak ya kula mboten nggak dikandani lho Pak Yoyo. Tak kira kowe sinden agi ya, bae gigi sing teko ora. Lah wong kula niku nek dikandani malah nantang lho. Lah iya kaya ngono. Mau pokoke aja nek sing nglurui aku, sakarepku. Iya. Pancen kuwi sinden liar awakmu ki ora. Nggih. Wis nyanyi Pak omong yang. Lah iya. Duwe lara omong soalnya. Heeh. Ora iso mingkem. Wis nyanyi. Iya, nyanyi kok. Din, mau perjanjiannya ora ngono lho. Tapi Perjanjiannya mau ngocesek lho, Din. iya. Ya kowe moro-moro rono ngono barang kok jare kok. Lah moro ngene Bapak. Panjang saweran. Heeh, iya. Monggo Pak niki dagangan kula, Pak. Monggo Pak. Ayo, Din. Waduh, kon mudun tenan iki Pak, mboten apa Pak? Hah? Ayo dagangane. Aja medun. Wis niki mawon, Kuwi lek nembang apik, ora usah medun sing anu mending munggah ngono. Lah niki senengane teng isor lho, Pak. Oh, enggak boleh. Oh, enggak Aku boleh. malah menjaga kehormatan tamu ora ngono. Oh iya, ya seneng kene nak, nang kene wae ya. Ngono lah, ngono. Niki nyepaki bapak-bapak kan yoga-yoga niku lho. Heeh, engko nek mburi kelir kowe nyepaki wong mendem barang kowe kaya ngono kuwi. Ayo. Ayo tarik Mas Noval. Nggih.
Lemung. Apa? Mbak Tuti dan juga Mbak Dian Muna Siroh. Oke, yo. Pak Camat pun nengkol Pak Camat. Oh pun kondor. Oh pun kondor. Wong ngendikane bar ngalah berkah pengajian Kiai Anwar Zaid tindak rene kok nggih. Napa ditenggo Pak Yoyo? Hah? Ditenggo. Ya aku sih nunggu tuh awakmu ngono. Kowe nunggu ning pawon kowe malah nek ora. Yo. Satu pagi Hey!
sekelas regol lah iki. Terima kasih Mbak Munasiro dan juga Mbak Trihastuti Retnowati. Ya. Lakon wis dipaket kalian panitia ngersakake ya kuwi Wahyu Tirta Manik Maya Mahadi. Iya. Angel. Angel bare kowe kok malah. Yo mulo Kang mangkono ayo mbacutne gelar crita nok monggo mak tak derekake. Malebet Sandera rontek melumpuh tampur busananing wadya kemebyara Afrika Warya